suarane kangen guyune sing bisa nyadeng mung bisa nyawang anaknya sopo nangis tet kecepet lawan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah paringi sehat. Alhamdulillah dik wingi kepanggih saat ini kepanggih melih tan soyo ayu-ayu tet tenan dengerane jilbabe rotok buluk-buluk saiki apik-apik saiki ngerti nenek percil ning kene percil CS bakal ning senggreng meneh niki teng daleme bapak bam bakul iwak neh. Ngomong apa iki terus. Iki ngomongnya apa netet lagi lho Pak Bambang Setyo bakul liwak kalian Ibu Yuni tapi beda karo sing diingini. Bengiki campur sarine samudra sing delok ora wong tok termasuk wedhus barang kae kandang wedhus. Ngerti. Pak Bambang karo Bu Yuni iki ngerti ning kono ya bakul liwak ning kudu dibedakne ya dikeke wedhus lah. Penontone ora mung menungso tok dadi kewane barang enek. Pak Bambang menika tuku gedang, gedange ditugel-tugel kuwi gendang goblok kok masaku. Pak Bambang bakul liwak nyunat nih Pak. Bapake Pak Bambang. Aduh. Nah, Pak bapake, Pak Bambang bapak nyunat nih bapak. Pak Bambang ki duwe anak, duwe anak. Marek ngono disunati karo bapake Pak Bambang. Pak Bambang ki bapake. Pak Bambang ki sunat. Bapak Pak Bambang ya sing disunane Pak Bambang. Nah, Pak Bambang duwe anak, bapake Pak Bambang ngono lho. Pak Bambang iki duwe anak, bapake Pak Bambang. Sing disunati anake bapake Pak Bambang. Anake Pak Bambang iki lho ora nek tulisane ning kene. Iki lho ning walike. Sing ndi? Walike. Abjil apa sapa jenenge? Jainul. Hah? Jainul Izalul iso Jainul. Jainul tukang son goblok. Izalul Iksan Ramadan didongakne bocah soleh tet paham ora bocah sing soleh iki pinter-pintere bocah kaya Iksan iki lho wah Mas Izalul sinten Rama oh Rama Mas Rama Rama contoh sampean contoh anak-anak sini contohnan Rama gimana tet kecerdasannya luar biasa orang mung cerdas ning sekolahe cerdas ning agamane bengi iki ya cerdas tenanan lem sunat pokoknya tanggapnya percil contoh apik ini namanya lho apik ayo nek ora gelem iki rugi pokoknya duwe anak lanang sunat kok ora ditanggapnya percil rugi sing rugi sapa ya aku oi ya masuk awakmu karo awakmu sakru rumangsaku didongane Mas Rama dadi bocah sing soleh amin pinter migunani nusa bangsa serta agama amin mituhu marang dawuh wong tuwa sak kloron siap cita-citane iso tercapai siap iki acarane wis kepungkur net iki saiki cuma hiburan khusus menghibur masyarakat yang ada pada malam hari ini ya didongakne sing teko kabeh Pak Kuntet sehat kabeh rezekine barokah Allahumma amin barokah Allah sing penting sehat lahir batin iso nglumpuk kaya ngene iki sing rondo dang oleh jodho sing perawan dang oleh jodho sing duwe utang sapa ngomong nambah mong lunas sing duwe utang dang lunas mulih wis strese wis ilang kamangka ning kene dihibur karo campur sari samudra pasifik nyu samudra bok sing dan pada malam hari ini dimeriahkan oleh
Pak Bambang sekeluarga. Pak Bambang wis dawuh wis matur ret. Iki engko Mas Percil kula badhe foto kalih jenengan. Siap. Kalih Mas Rama kalian ibu menika foto teng ajeng mriki. Engko ae lah wis acara wis selesai. Lah niku terus sapa iki? Oh iya. Jare kula sapa? Jare kula ngekeki gedhang goreng apa-apa ngono. Oh halah. Pak Bambang bakul liwak tet. Wis Bambang ketara mata kene. Bakul liwak didik anak sing tenanan. Iya bener. Besok ben iso dadi apa? Besok dewasa ben iso bermanfaat. Ngono, Sel. Aku iki paham tet mulai bocah cilik iki senengane apa mesti gedene dadi apa? Senengane cah cilik. Iya. Umumnya senengane cah cilik iki nyekli bal. Ya sok ben mesti dadi tukang bal-balan larangane botoh bal-balan. Oh. Nek senengane arek cilik iki jek cilik tulis-tulis. Wah, dadi guru tuwake. Ngono ya. Paribasin dadi guru ngono kuwi. Ya guru. Guru ya. Guru. Iya guru. Guru nek lak wong seneng nulis sih mesti tuwake dadi guru. Guru umone suka nglangi, nglangi. Apa? Nglangi barang kuwi. Renang suwi-suwi. Renang. Anu tuwake. Tuwake. Lah tuwake ya gampang dadi nelayan. Oh, nelayan. Golek iwak. Paribasane ngantuk tok yo. Cilik iki ngantukan ngono. Tuwake. Tuwake. Tuwake paling rada dadi tukang kendang biasane. Nah ngantukan iki biasa. Biasane lho. Biasane larane dem-demane ngantuk ae. Ngono kuwi. Cara mendidik anak yang benar, piye carane anak iki? Arek iki awakmu iki sebagai dagelan kandung dagelan kondang. Lambemu murat marit sisi. Dagelan kondang, didik anak sing tenanan, Percil terkenal, anak itu kudu terkenal. Moh, moh aku. Lah nyapa? Anakku tak dilek ne. Ben terkenal, Percil waktu iku lho, ning Hong Kong terkenal. Anake piye carane? Nyapa anak terkenal barang lho. Cukup bapak itu anake khusus ngentekne dhuwit. Bapak kok aku ngene iki. Bapak apa ngono? Lho, bapak masak ini goblok. Lelak kowe anakmu mbok apane jajal? Lho, ya tak sekolahane sing dukur. Kliru. Anak iku dolan. Aja sekolah. Astagfirullahalazim. Dipecahin. Anak iku dolan. Subhanallah. Bener refresh. Ngene iki tak sekolahane sing dukur anakku alhamdulillah driver. Oh, alah tet ngomong sopir driver bareng karo rumah saku. Lho, kuwi iki lho. Sopir. Sopir ya sopir. Sing sitok satpam. Dadekne satpam ning bang saiki weruh to. Enek Linmas liwat, enek Pak Kapolsek. Dan Ramil komplit liwat. Lah kok anak dadekne satpam iki lho. Satpam kan ngene lho Pak, ngene Pak tak omong ya. Iki maksude mung gawe awakmu tok. Lah masyarakat kene ngugemi omong aku ya monggo, lah ora ya ora apa-apa. Dadi ngene Pak. Anakmu lanang to? Iya. Sitok-sitok iki lanang ya mung kuwi. Mbok dadekne satpam saiki ning ndi bocahe? Ning bang no. Satpam apa? Bang. Bang. Bang no. Bang gedhi. Bang gedhi no. Ning kono. Megawene isuk apa bengi? Bengi. Alah-alah. Sip-sipan bengi. Sip-sipan bengi. Anakmu cilik anek rampok ditembak bongko anakmu gelem kowe. Ngawur anak kok iso digawe dolanan. Berarti nyawa ya, Cil? Iya, tak kon leren ae. Leren ae lho. Penak iki sing leren ae ora usah ora usah ngono-ngonoan, ora usah satpam-satpaman ngono lho. Untuk duwe anak sitok di anu. Omong kon buka bengkel ngono piye, Bin? Tambal ban. Tambal ban iki apa? Tembel ban. Tembel ban ning pinggire mbok. Ban okeh mari ngono ilat digawe dehidrasi kentekan banyu bongko anakmu. Hah, sing anu lah megawe iki. Ngel ya. Umpamane ning pom, pom bensin. Tukang isi ngisi ngisi bensin. Kobong bongko anakmu. Aja lah. Golek rosokan jeneng. Lah, kena petanus sikile. Kena paku. Amun wedhus. Weduse mati. Bosok kowe engko. Tak kon dadi germo. Lah, aluwung mangku purel rada penak marang. Dadi orang yang ada di delok tau pak ya didukung anaknya sebagai ponakanmu anakku lah anakmu anakmu ya anakku loh piye tau pak ki iya jenisnya anak ki anakmu ya tak aku anakku iya kurang piye pokoknya aja nganti bojomu tak aku bojomu dia tak biacok dah nyapa lah kok anak-anak bapak-bapak lah bojomu bapak aku bojomu bojomu merongos kok ijolan ya bongko no kancane. Merongos-merongoso lho, merongos-merongoso bermanfaat. Manfaat apa? Wong iki kaya Pak Bambang iki lho. Wong Pak Bambang iki bermanfaat karo liyane. Paham ora? Bakula iwak kaya Pak Bambang iki lho.
Bakul iwak apa? Iwak gabus. Woblok ana iki. Apa kena dipangan iwak gabus? Aduh, aduh, duh. Gabus iki apa kena dipangan? Cil, cil. Kene iki jenenge kutuk, anu iki gabus goblok kok rumahsaku. Kutuk iki cilik. Iki bocah iki raruh bocah iki. Kutuk iku nek pitik kutuk. Kuwi kutuk. Kutuk lho ngoceng-ngoceng. Goblokmu kok. Oh, yo ngerti-ngerti yo iwak awakmu kuwi. Ngene iki nuwun sewu kaya Pak Bambang ngene iki carane piye iki iwak lemu karo iwak kuru paham le. Umpamane kowe tau ngrumat apa kowe? Wedhus. Lho. Jare ngomong iki tau dadi ngrumat iwak tapi kok ngrumat wedhus. Kaya Pak Bambang ngene iki. Lah ngrumat wedhus suwi no le. Ngrumat iwak yo suwi no. Iwak supaya iwak ilmu-lemu. Ha. Contohnya iwak apa? Lele. Mbok pakane apa lak kowe lele? Lah pakane godhong-godhongan. Mak kleru. Pakane apa? Enggak ya jamban ning kono ngisor plung langsung dibadok karo iwak lele. Kok goblokmu. Lemu ya kuwi. Lemu. Wis ora sang entekne apa-apa dhewe iso mangan entek-entekane dikai lele. Kok rumah sammu kleru kowe. Eh, ora carane ngono kuwi. Cara-carane mbok men. Bibit lele. Bibit lele. Cilik-cilik. Lele cilik-cilik jempolne mak plung. Jemplungne ning ndi? Neng dasi mbokmu ya neng kolam lo goblok. Lah iya ngomongin neng kolam ya neng kolam ben genah cemplung neng kolam ukuran neng kolam piro 1 meter musuh telung mili itu tipis nyelirit paham? Iya gede goblok muka rumah sakit ya wong ngerti ukuran kok dilebokne bibitnya pira ya ndak-ndak standar dike belajar ini sinau 5 meter musuh 10 meter ya jari itu 1 meter musuh 2 meter kuwi wong bongko apa piye kok goblokmu lho. Iki lele lho, kok lele 5 meter persegi. Persegi wis. Terus cemplungi sik pertama banyu. Banyu, banyu apa? Dicampur. Campur apa? Karo arak. Dicampur iki lho, iki banyu putih tok lho, ora ngerti to, Cek. Cemplungne banyu bleng sekitar 3 dina utawa 4 dina kuwi ben campur karo banyu kantarane ndut. Mari ngono lele dicemplungne bismillahirrahmanirrahim, cemplungne karo kresek. Kresek, kresek, kresek apa? Indomaret. Oh, ala sing enek tulisane ya. Ya, apa wis to sembarang. Kayane kono mak bleng. Sak kreseke. Endak. Sak Indomarete mplungno kabeh niku. Oh, ngono. Goblokmu. Ya ora kreseke goblok. Apane sing dicemplungne? Iki mau lo lelene iku lho karo kresek kuwi lho sak Indomaret sing gedhi kae lho. Telung kresek mak bleng bismillahirrahmanirrahim ditinggal mule. Terus mari mulai, balik nah neng kono nggawa pakan. Pakannya apa ae? Yo yo ndelok. Isu apa bengi? Mumpune isu. Bubur ayam. Nek bengi bakso. Lele ku ngono kuwi. Sego goreng bareng gak kena. Sego goreng yo gelem capcay yo gelem kuwi mbadok apa kuwi rumah aku. Lho pakane apa kuwi? Pakane iki yo enek iki pakan lele ku lho ngoceng-ngoceng. Goblokmu. Sentrat. Sentrat. Goblok. Percil. Lah aku mbok pakane terus. Lha ya sedoyanane kuwi kok. Iki bocah iki piye to? Aja percil, percil ditanggap Pak Bambang omare kok pakane lele. Iki tenan lak wis rada separo. Separo didelok lele diteliti. Lak reben lelene ora stres, ben rada seneng tanggapno elektron. Oh, ngono. Iya bener. Iya bener. Dadi lele gak stres. Ngono. Berarti podo karo anakku. Anakmu nyapa? Anakku kan seneng peternakan saiki alhamdulillah. Yeah. Angon bebek. Sedap, Pak. Maksudnya piye to? Wis sekolah mbok sekolahane peternakan. Peternakan. Dadi angon bebek saiki. Mas, jenenge sekolah peternakan kok terus mudune angon bebek. Wah, kira-kira angon bebek lho, bebek itu bermanfaat. Mari ngono. Le, tak tukokne bebek, langsung tak tukokne gamelan, ketipung, kendang. Ngono. Lah apa kuwi? Lho, kon joget ngono ne bebeke joget. Lah kok pinter men kowe karo anak ben cepet ngendok. Engko terus dinyanyekne bebek bebek tak kandang mentok mentok itu bebek. Lah kuwi bebek kuwi mentok kuwi bebek. Ini yang dinamakan wong Pak Bambang ki wong apik ta Den. Iki mau wis ketemu aku nek mburi Mas Percil mangke ngenten Pak Bambang apene nyanyi iso nyanyi Pak Bambang. Mami, Mas Percil kula mangke nyanyi jenengan mboten usah matur anu lho, Mama. Jenenge sapa to? Ya lho, Pak Bambang kale, anake sing ning dhuwur. Anake kan ngantuk kriyit-kriyit mulu sing wedok mau. Ya, jenenge Mama to. Mama jenenge. Mah Yuni jenenge. Oh, Mah Yuni. Ah, mau apane nyanyi? Jenengan nembang napa to Pak Bambang? Mbok mangke kula mawon. Mboten Mas, niki kula sing nembang mangke. Nggih, nembange mau apa? Mangku purel jarene ngono.
Pak Bambang, ampun nyanyi niku. Pak sedih aku nek ngono kuwi. Mangke ibu nesu aku ngono. Kon mboten napa-napa, Mas. Niki kesane kula mboten stres. Mendine nyambut damel ngono jenenge. Jaluki ngono aku. Iya. Mangku purel kok kentolku gatel. Cek. Iki Pak Bambang sing jaluk. Iki ora mung awake dhewe. Kok lak nyanyi, nyanyi nadane A, Mas. A minor coba. Lah, tak saiki kan wis ngomongne masalah keanekaragaman yang ya, ada di sini. Sekarang kita menghibur masyarakat yang hadir pada malam hari okay. ini. Siap. Aku karo kowe, aku sing nyanyi, kowe nyapa nyanyi dhisik. Suaramu dengerane ra tekan ngene ngono. Suaramu klerek-klerek tet. Beda karo suaraku. Awas. Aku ngenteni aku ngertenimu say, suaranya say ini nyanyi apa bongkong? Iki belajari goblok, belajari gue nyanyi apa iso gue kayak aku model ngonok gue dong aku ngenteni aku ngenteni mu sing apik iki jajal penyanyi jek ora sitok jajal iso mbak kon iki kon ini ini cerita ini. Wah, tet, eh, mepet tet, tet, eh, jasal kau ini. Tet, hei, hei, we, lah rapi karaoke anakmu sombeng melakukan jonjek ini gelung gelung. Aja tet, aja tet. Ya ampun, ya. Nama-nama ini bujuku ini gila. Gua cuman dia melakukan. Salah ngomong merongos ni. Orang merongos ni, modot. Sini. Okay, masya Allah. Nama kita tak jajal saya dah. Yuduk. Namanya siapa? Namanya siapa? Namanya Sinta. Sinta. Okay. Sinta. Iya, tahu. Dari mana kamu? Dari Kepanjen. Kepanjen. Okay. Dari Kepanjen sampai ke sini, enggak keberatan Sinta? Keberatan apa? Tidak keberatan? Mboten. Kalau keberatan saya yang bawa. Sinta. Nggih. Asli dari mana tadi Panjen ya? Dari Kepanjen. Nyampe sini jam berapa? Siang tadi. Oh, mulai siang? Nggih. Oh, ngangon wedhus kuwi. Nyapa kok ngangon wedhus? Kuwi sing lagune iki lho. Bangor tuku sate timbang mangan bakule. Ku lagune wedhus iki kuwi. Timbang kendaan. Ayo tuku wae. Mangan wae sate. Katut sak sunduke. Ora modar iki. Angon wedhus magis mikir srintile. Atau masuk atau masuk. Eh, lagune kaya Om tadi ya. Gimana lagunya? Nadane. Om. Iya, Om. Aku ngenteni aku ngenteni mu harap bes coba kamu jangan guyur. Iya enggak apa-apa, bisa apa niku? Enggak apa-apa, itu namanya intonasi. Oke. Okay. Pertamae ngono kuwi nduk, gregesi susu yoga. Enggak. Ayo. Dicoba dulu ya. Iya, coba dulu. Coba apa lagi dicoba sik nduk? Alus-alusan nek. Coba. Santai ya, nduk. Aku ngenteni. Loh, ndi? Oh iya. Ini lho nduk tamu iki. Angel lho. Ngenteni. Aku ngentenimu. Nah, kena kuwi. Kudu kaya kuwi, ra kaya kuwi gah aku. Ayo. Aja ombong-ombong kok tak mutah. Aku ngenteni. Aku ngertenimu. Ayo.
kok kaya wong mengingine to. Cetak karepe iki ora kuwi. Oh. Hop. Sing penting iki, sing penting iki. Kaya metune iki. Apa dok? Lah kok ngomong? Lah kok ngomong? Piye Mas? Mbah aku ya ngono. Apel ini nih, kue kelaru asyare. Boleh ini meneh? Iya. Jajar, jajar. Eh, tadi. Oh, hop. Lagi kayak anak gue. Ayo, ayo, jajal, pengen roh aku. Aku ngenteni. Aku ngerteni ibu. Abang gak kena, gak kena. Gak kena, gak kena. Kena, gak kena. Iki lo paling isorotan. Dek, dalam Mas. Wis tak omongi. Piye? Piye ngene lho. Wis tak omongi. Diomongi piye? Mas iki sin. Mas apa? Masalah. Nek tak omongi, nek kaine kurang iki ngomong-ngomong Mas. Omongi iki sin. Masa aku kurang mempesona. Iki kurang. Dat, rene, rene. Kayaknya apa tadi bisik-bisik. Ya, coba ya. Namanya siapa cantik? Namanya Rizka. Rizka. Asli dari mana? Dari Gondanglegi. Oh, Gondanglegi. Coba ya tadi ya. Seperti adik tadi yang cantik tadi. Sebentar dulu, ini nimbalini apa Mas, Pak Den apa pripun? Om, apa Dok? Nimbalini sinten? Es, terserah sampean lah. Iki masak yang toh, iki saru. Ndak, ndak, ndak. Om, Mas aja enggak apa-apa. Iki kung. Wis mbak dhewe lho dan sak grup. Ayo coba. Aku nadane, nadane. Coba. Aku ngenteni. Ayo coba. Aku ngenteni. Kok lebih sesek no kuwi to, Dok? Lah piye lho? Lah kono mah iso lho. Oh, ngono iso lho kok sesek. Coba. Gak aku lino diteken to piye iki? Enggak, ayo jajal. Aku ngenteni. Terus. Kaya keteken ndas e. Aku ngentenimu. Ayo. Pakai ngono meneh. Iya, Dok. Aku ngentenimu. Iya, terus. Ho. Berarti halus. Aku ngenteni. Kok ngeten-ngeten lho, Pak. Namanya siapa dulu? Lu nanti. Jangan lo gue en lo ya. Ya, lo nanti. Lo nanti aja. Ya wes gak apa-apa lah. Nanti coba. Ya. Aku ngenteni. Ngene ya, Pak. Ojo. Ojo kaya kemang. Ngoten. Iya, iya. Nah, ya iki lo. Iki ya iki sing ditenteni ya iki, Pak. Iki sing ditenteni penonton. Ya ujak tukaran Mas. Ora. Ora. Aku kaget to aku. Mbok Paria. Mbok Paria ngamuk. Ayo, aku ngenteni. Coba ayo. Aku ngenteni. Iya, terus. Aku aku ngerteni ibu. Iya. Ho, ndi to bocahmu? Hei, keselak. Ora, kowe iki ora keselak takon ngono ya. Oh. Jangan di situ, Bang. Iya, iya, iya. Oh. Suwi-suwi kula dengkek. Kuwi dulur iki lho ciri-cirine wong penyakit stroke. Nggih. Ketok parah iki lho aku ki parah iki lho. Hop.
Sampai bawah, sampai bawah. Jeng rumangsa aku angel men. Kalau sampean ki angel rumangsa. Cara nyanyi ya seperti itu. Berarti itu. Sampean pengen ambiaran apa etanan? Dalem. Alagune. Etan. Setanen nek kok etan. Etan. Mungkin kilen, kilenan nek kilen. Kilen, mau kulon to. Kilenan. Nadane padha a minor. Ya. Nggih. Diamar apa len buyar apa kawin pepeh kawin nek ngene ya maju dong maju sini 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 sing kena ya iki tok lho sing digarap arek-arek iki ndak kena blas kok wis pilih sing ndi lho piye iki jaban bayi hei tanganmu diamar apa lelen nadane wong lanang lek wong wedok iki mendelik berarti wong wedok dono dono iya diamar apa lelen buyar apa kawin ayo bisa mah dia orang ini, inilah damar ini. Lah, klap klip. Iki duwe. Iki duwe iki. Wong ngoten. Ayo coba. Diamar apa lele. Asik. Ayo. Loh, muni apa buyar? Wong ngene tok. Serba salah karo capret. Lah piye wong ayam muni buyar wong gotek-gotek kok. Mas, sik delokne sik. Ngene lho. Adiam. Apa lele? Ya, ayo. Buyar. Apa gawe? Nah, iki kan penak. Aku demen sing keri. Iya. Penak-penak lek iso iso. Ayo. Ayo. Sikile. Ya ngene lho, sikile ngene kok. Eh, ayo. Diamar. Apa lele? Ayo terus. Buyar. Buyar kok iso ngene iki napa? Lah mau koyo ngene. Buyar. Nah, yo. Apa kawe? Asik. Pisan kas. Sing ndi? Diamar. Diamar Allah. Ayo. Ayo. Diamar. Apa lele? Ro rasane pisan kurangen kowe iki yo. Ro rasane pisan ra kene di lereni. Kowe aja ngomong kawan-kawan nek kakan iso bleset ku lho. Berat. Kakek sepisan bolak-balik. Enggak kena dijajal. Waduh. Berarti lak ngono permintaane to. Mangan pasangan iki. Yo, aku tak duet ya. Ngalir. MC Nono. Tet. MC nggih. Tet. Hei. MC Pak. Lah iya MC. Iya. Selamat malam, selamat berjumpa dengan hadirnya New Samudra India. Apa to jenenge? New Samudra. Yuk kita sambut bersama hadirnya penyanyi kita, pelantun kita, Percil. Bersama Mbak lagu ini dan banget dawur loh masalah kok nyepot loh ya bisa ngomongin siapa tadi namanya? Sinta. Sinaku kangen karo sliramu tak sawang-sawang foto muning dompetku k
sudahmu tak elus-elus. Bu, nyapa tadat. Mbak. Eh, sekarang gila weh. Ayo kono. Sayang. Iya sayang. Kita kan habis ini kita jalan-jalan karena apa? Iya. Aku sayang banget sama kamu. Aku juga sayang sama kamu. Kamu sayang sama aku? Ma'am. Gimana kalau kita pelaminan kita nikah besok? Aku juga minta jalan-jalan loh Kang Ma. Jalan-jalan kandang wedhus loh. Gak boleh seperti itu dong. Kamu kan dengan istri kamu. Jalan-jalan. Cantik. Cantik. Iya, besok kalau kita ke jalan-jalan kamu mau kemana sih cantik? Mau pergi kemana? Aku mau pergi ke mall. Ke mall? Ah, nanti kita ke mall, kita borong itu semuanya, kita beli. Kang Mas, Kang Mas, kalau kita nanti pergi kemana? Alah, ning samben kunoan. Saman kok jahat, toh? Ning samben kok. Golek jada bakar. Jada bakar, senenganku. Adek, adek. Nanti malam kita akan habis ini kita jalan-jalan. Iya. Kamu ingin makan malam sama apa sayang? Aku mau makan sate. Sate? Iya. Jangan aku juga mau diajak makan malam. Dinner bang, dinner. Dinner. Pengen makan? Iya dong. Aku tak tukoknya tiwul. Sayang. Tetangga, iya, tetangga kita kelihatannya bosok sayang. Iya, bosok kamu sekali. Kamu jangan memanas-manasi. Enggak, aku tangga sirik. Kamu. Sirik. Tapi saya terima, tiwul kan tidak garai kolesterol. Nah, apa bahasa Indonesia garai? Bahasane wong kulonan, Cak. Oh, ra iso nero. Sayang, iya, sayang. Kamu tahu enggak kalau besok kita nikah, kamu mas kawannya minta apa? Aku aduh, beli. Ya sing akeh to, Mas. Mobil kamu mau? Mau. Aku belikan juga, mobil. Kalau nanti kita menikah, mas kawinnya apa, Bang? Ora usah kuwatir. Ora kuwatir. Tak gro bagi mitro. Ayo dong-dongi mitro. Oh lho. Anak, wes serasa dedak gawe bensin ya Mas Irit ya. Oh apa-apa dong. Sugih ya. Iya ya. Sayang, iya, kalau kita besok kita malam pertama kita tidur pakai itu loh spring bed yang harga 60 ayo, juta itu loh. Oh iya dong sayang. Awake dhewe aku sok lek. Aduh wis ora usah kuwatir ati. Piye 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 cara malam pertama kita ala spring bed itu apa? Terus Kang Mas. Kuwi gelar kloso. Gelar kloso. Ya terima aku malah engko ora izin ya lek pas anu enggak krungu. Kuwi iki ra rung, kuwi rencanane ora ngono kuwi jajal kowe kene. Aku sing kene ya iso aku lakon iki. Wong kok nganti nombroke. Sayang. Iya Kang Mas. Kamu mau apa? Mau apa ya? Mau aku apa? Aku dredeg lek karo Cak Pret. Enggak, kamu mau apa? Kamu mau kasur yang transparan ya? Oh iya. Itu ada kasur suketeki, kamu mau? Wow. Wow, wow. Itu transparan banget transparan sayang. Transparan banget sih itu. Iya, ada apa sih? Ada mas, mas, apa? Aku pangkuan Pak Oma. Oh. Cek kita romantis ngono loh. Iya. Pangku. Nyapa kok kayak gue. Pangku. Pangku. Matamu. Cal. Pangku. Iya sayang. Hey. Apa cintanya diriku padamu? Aku juga cinta padamu. Iya. Yeah. Menandakan kamu minta pangku, kamu cinta dan sayang kepada aku. Sayang. Sayang. Dalam. Kelihatannya aku asam urat. Kelihatannya loh. Perlu disontek nih. Kowe nyapa kok mangku aku? Tak bacok cengkemmu. Tak kene awakmu lho. Lah kowe mau ayo aku. Lah aku lak mangku ku yo ceklek sikilku. Aduh. Ya badan. Lho, bra. Endi bocah iki mendi? Iki tangan. Iya, lek gak enek sing gembrot ora enek arane kuru. Iya, bener. Iya ta. Ya ning donya iki nganu Mas lengkap. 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 Enek kuru, enek lemu. Enek kuru, enek lemu. Enek awan, enek bengi. Enek awan, enek bengi. Enek padang, enek peteng. Enek wedhus. Enak kowe. Enak keluarga. Kancanya wedhus dong. Iya. Iya. Aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak. Lagi salaman dok. Sawang-sawang. Fotomu neng dompetku. Aku pengen dikanak nih. Brot aku kangen, kangen karo gedimu. Sweet sweet, so sweet. Tak sawang-sawang, kok badek yo ambumu. Ya Allah. Brot aku kangen, asik. Kangen karo ginukmu. Alah iya.
pada malam hari ini luar biasa. Kita tampilkan artis kondangnya Jawa Timur. Siapakah dia Mas Marcel? Kalau di Adela ada Arlida Putri. Mm-hmm. Kalau Monata ada Lala Widi. Lala Widi. Kalau Samudra ini ada Liti. Liti ini dia. Ini dia batangnya. Batangnya Jawa Timur. Batangnya Jawa Timur. Kalau artis rebel baunya wah, wangi sekali kalau ini mang butai. Pancen aku pegawai sedot WC kok. Iya ndak seperti. Apa enek penyanyi kok mambu iki lho. Aja ngono ra oleh. Nembang iki metune penyanyi iki ora mung klunuh-klunuh koyo awakmu. Enek cepote, enek cepote. Kaya kundhet iki contone aminor, aminor sepotono. Kundhet iki langsung metudet. Langsung hadirnya masih bersama Cak Kundhet Bro. Ojo tipadakno ison ambi wong liyo mergo ison sing sempurna. Berarti iki aku MC. Langsung nyanyi. Nah, yo awakmu. Ngene lho. Sampean C aku C. Ngono lho. Yo. Kita sambut dengan hadirnya Mayor, Mayor. Penyanyi kita yang tak asing lagi. Cak Percel. Ayumu tenanan ora editan sing marai aku ketana. Apa? H2O. Aduh. Orene kuncine kuwi kuncine abab goblok. C ayo langsung maju. Badannya besar, tangannya kecil. Bila mengaum dilihat tepas. Masa sepote penyanyi ayu masa kire. Piye? Jaluk opo? Lah opo? Sing ambyar. Oh sing ambyar. Ambyar lho Mas. Ya ya. Ya yes, celok kok penyanyi siarni sing ambyar yo. Ben penonton iki ben nangis to. Iya ya ben rasane. Siarni ben ngerti. Bareng-bareng masih bersama adernya adek kita Liti dari kota Jawa Timur. Yo. La ilaha illallah. La ilaha dari ini ambyar kuih ke ambyarnya lihat iya sing biasa nyalukmu apa tau lagu apa tau India India boy metu sing joget-joget tuh Mas ya yuk kita sambut hadirnya Mbak Liti Jawa Timur. Hamko Hamko apa jalan apa kuih jawab. Jalap apa? Di India kan. Reg-reg Mr. H. Usamane langga. Oh, awakmu lanange. Oh, aku lanange. Jaluke ibarate ya ampun. Awakmu ki. Ya, ya. Sarungan iki kesempakan. Sarulkan. Sarulkan. Sampean Rahul aku ojol. Ayo, rezeki-rezeki mir. Karo ngene. Ngene lho. Rik-rik Mr. H tu sama relaga. Rik-rik Mr. H tu sama relaga. Jesse mutu Mas awak jawab rambok tampo so penyanyi mbok blantet. Piye? Tampan ono. Lah kenapa ning ngene kowe? Jajal piye? Awakmu dadi lanang, Jajal. Aku wong sing lanang. Ha. Kere kere kere. Kere matamu. Apa? Rege kere. Rege mister ha. Wis matamu. Aku gapal. Kowe ora usah nyanyi, nyanyi kae. Huntere bin habere negi sakete tere bina kawaco temera. Ngono ki to, ngono yo. Halus. Tuje sejuta.
karo cayenge tugu sese iko cayenge juga aku iki lho aku bengnone halus yuki tun giho habi tun giho cintaki halus ae habi tun giho cannabi ya meredar sikilmu ki sing kleru ku sikilmu wis raibia raibia indianan kakamu njaluk ya apa paling gak iki menghibur warga masyarakat sirahmu lho senyati sirah rapas ndas rapas sok meneng ae pas-pas no mbok ya dilem LTK sesuk ilasan kene lho ben gak kentul ngono lho eh aku badane pager mbok las kelungan wis nek pire bareng wir coba nyanyi ya paling gak menghibur warga masyarakat siap seng greng kenal nama kamu siapa namanya siapa saya adalah aku bukan Liti lagi iya iya mas selidro namaku yo. Aku sih, aku sih. Aku rasa contohnya. Masalah lagi, mesti tidak isoan. Gini. Tidak isoan. Kenalan lagi mas. Yo. Kenalan. Yang penting kenalan sih. Yeah. Namaku bukan percil lagi. Asik. Sekarang segera ku ganti. Nama percil ku ganti menjadi Arjuna. Gagah, mesti wangi gagah. Aku bukan kuntet lagi. Namaku segera ku ganti. Biar keren kondang kenapa kutet ku ganti menjadi Bambang Pamungkas pemain bola mosok Bambang Pamungkas sendek ora apa-apa aku A B W C namaku halus-halus aku halus-halus halus mas ya iya namaku aku apa mas C, C. Namaku bukan Liti lagi sekarang segera ku ganti biar cantik biar manis nama Liti ku ganti menjadi C Codot Maruto. Mas, sampean mau A Arjuna. Arjuna. Ini bapak-bapak nyapa aku C kok Codot Maruto. C golek sing apik wedok C akeh. Sapa? Aku ora roh. Cinta Laura. Oh, iya. Monggo Cinta Laura. Eling ora? Cinta Laura. Cinta Laura. Eling. Mas Undet. Cinta Laura. Namaku bukan Liti lagi. Cinta Laura ya. Iya ya. Sekarang segera ku ganti. Biar cantik. Biar imut. Nama Liti ku ganti menjadi C. Cacing pita jalo cinta cinta jariku pita ya mesti semayanan towa kok ya cinta cinta Laura namaku ayo eh ora gak iso semayanan tak cegah yo ora iso semayanan iya namaku bukan Liti lagi sekarang
segera ku ganti. Biar biar manis nama Liti ku ganti menjadi C. Cok jaran. Bungkus. Dibungkus. C. Apa pak? Cangkemmu bosok. Ya jan nesu. Apa mbok ora oleh ora masa jeneng bosok kabeh ora oleh nesu wong ngene nesu. Nembang ya. Nembang sing lagu-lagu terbaru Mas. Contone lagu anu kari ayam ge. Lagu Bali kari ayam. Kar wek-wek ora kari ayam kok. Lagu seneng bebek Mas. Iya iya. Kolesterol. Iya. Agak kari ayam. Kari ayam. Oke. Kar bebek ya Mas ya. Siap siap. Nadane Mas. Litiana. Nah. Baking vokal ya? Iya, oke. Sampir Mas ada nih. Duren Mas. Sing pas mulut bisa iki lho. Terus aku bebek wek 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 wek. Iya, iya. Sampra. Iya, iya. Kar bebek wek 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 wek. Iya, iya. Ya? Iya, iya. Oke. Nenek latihan sih Mas ya. Iya, iya, iya. Nenenenenenenene kar bebek wek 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 wek. Sing kedua nih. Nenenenenenene wa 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 we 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 we. Iya iya. Sabra. Sabra. Kar bebek aku apa kowe? Kowe sik ya. Aku sik. Siap siap siap. Namaku iki yo. Celok lagu anyar. Nah, iso nama. Kowe anten cuk jarang. Nadane mah padha. Ngude beli lium munyi kar pepek wek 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 wek. Lium munyi ngobral janji wa wa we we wa wa we we. Jengang jengking mambu tai. Lagu apa? Lagu apa? Kowe iso mambu tai. Gak rekom aku. Bali biasmu wis sing Bali. Ngude beli liu munyi kar pepek wek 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 wek. Liu munyi ngobral janji wa wa we we wa wa we we. Jengang jengking mambu iki lho sing kleru iki sing buri lho sing kleru ngeyel lho liu itu kan kamu liu ya. Kowe nek beli iki meli meli ngono lho meli kengken beli kengken kabare sing adol oh. Lakar kijo no? Ay, mali-mali. Mali kijo. Mali beli jajo. Jajo apa? Jajo kendruwo. Ki bosok. Bali. Ora ngerti kowe. Cai. Cai. Cai apa? Celeng. Mosok cai, cai lah. Kowe iki ora ngerti basa Bali. Kowe masane lagumu ki lagu sing biasa ae lho. Biasa saiki lho. Minta lagu apa? Sing lawas sembarang lagu ki iso. Iya, iya. Mosok mulai jengkang jengking lagu mau es dicantol nih es pena cantol no es malah pena ngono malah lagumu mau apa sing itu mau apa satru iku pangananku Mas bibiu badok satru itu terus ngentutmu lho apa cak nanti gawe lagu satru dua nek rene aku ora mungkin iso wih dadi apa ning kono son. Masa ya aku son. Lah opo? Nada Mas. Sing teko interlude. Wah. Genah-genah ni interlude. Oh ya ngerti-ngerti ya interlude deh. Interlude sing piye? Iki ngerti apa ora? Aku. Lah kuwi lho Mas, sing kok aku iki lho Mas. Suka panggonan opo? Suka panggonan ombo eneng bakulman opo bakulan yo bakulan rotok mosok rotok oh iki lho enak iki koyo tao eh Mbak Yu dikon ngadeg iya no bumpung kok kancane wis nyanyi kok dhek sing kae rung nyanyi ge ge sing abang sing abang sing oh sing abang sing oh iki kene eh liu munyi beli-beli kleru beli munyi ngobrol kleru kleru dene
kowe iki mesti ngono kowe mesti ngono kleru gelangir Pak Joko senengane ngono iki lho Gundat mesti anggere kenal penyanyi mesti mboke sing disir nyapa ora penyanyi ini mosok mboke kleru aku kok ndi miki mau iki kene iki oh iki kene dok kene kamu kan belum nyanyi tadi sekarang kamu nyanyi apa Aa manut aja oke ini mintanya yang rancak apa sing melo apa sing marahi nangis apa pripun ngene piye lah pomane sing marahi wong ki ngentut kabeh napa ya dadi Mas iki jan bocah ki anger ya sak umume piye sampean ki memberikan lagu yang terbaik penonton ben seneng ya kita duet ya karena kita merah-merah hari okay. ini oke panjenengan aku kan viral kebaya merah ngene begini apa biaya untuk kebaya merah wah videoku 16 menit mudek luluh kondang neng di neng suko eh kue dati lanang iya mas duet karo mbak E lagune apa kue sing anu kue tepung kanji apal pora aja o tepung kanji jamane tepung kanji mas tepung beras tepung terigu jajal ayo nadane mas saya mas aku lagi percaya mas batang ya aku cara percaya tepung kanji nong dor meja kuwi mangku purel nadamu kuwi ora tepung kanji kok meso dor lho eh gawe nolak nada eh padha aku malu to karo Pak Bambang sapa tanggung jawab ayo iso lagune iki lho Mas canan karo Happy sing saiki apa iki kan acarane sunatan hubungane sunatan nenek mendem sunatan wedoan khusus sunatan ya mergo iki sunat diganti mendem sunatan aku tak takon karo awakmu piye awakmu iki jane cita-citane apa biyen aku to Mas iya cita-citane apa jarene komedian iya Mas guru mari ono pembalap, cita-citamu apa jane? Kondektur. Kuat toh mesti karo cakepe. Ayo terus, mendem-mendem lho. Nada ni. Yuk. Mbok e le. Ngapa ta le? Lah mbok e ngene mbok pekeno aku e to le. Sampean. Ora lah mbok e ngene aku tak bapakmu apa piye? Bapak e, bapak. Aku njaluk disunatke. Durung putul to kae? Aku wedi lho, Mbok. Loro. Piye, piye? Aja mbok takoki, mbok tak takonane. Wong biasane dirabekne kok disunatne. Heeh. Dadi jawabe piye to? Karo apa to le? Apa lah sunati lo? Jalukmu karo apa? Nanti ni sunati kanggo. Eh? Kanggo. Oh, lah yo. Kanggo apa tole? Kanggo jajal mbok ede. Iki yo. Piye to iki? Anak murka kuwi. Oh, angel e. Anak murka kuwi. Maksud e iki cilik-cilik. Jajal sini jajal iki kuat ora nggo mlayu. Amonet, sair yo sair. Yo Mas Purane, Mas. Aku yo sepurane. Ku tak jar-jarne tok koyo ngono. Yo Mas, aku salah, Mas. Dipandang wong iku lho. Mas, Mas Kuntet. Kowe iki kene dipandang wong. Mas, Ben. Mas. Mas Pacil, dalam kekerasan dalam rumah tangga. Ora kekerasan ngene-ngene sing ngisine. Kanggo opo? Kanggo mboke susuku lho, Mas. Mbok kono ning ngene. Aku ngeram semi lho Mas. Kok dia meledas lho kayak Semeru kae to. Dikira aku ora gelem karo iki. Eh. Arep bokor oleh kene. Enggak. Apa bokor kene? Ora. Eh. Tok apa? Ayo tak tapo lho, tak tapo lho. Hei, tak apa iki kene iki slenteng goblok. Ayo. Ayo. Karo sapa? Karo sapa? Bocah klambi putih kae Pak Bambang kalian ibu iki Mas Rama diaturi munggah ning gone Semeru nyuwun
Ning dipikir. Iki lho. Nyuwune grajakan Banyuwangi dalan Kilang Alit tua. Oh. Monggo mriki Mas Bambang. Pak Bambang kalian Ibu, Adik. Ibu, Adik. Sama Adik enggak apa-apa. Adik Rama. Sama. Adik Rama, Rama. Monggo. Ayo. Adik Ibu. Imam. Kali bapaknya Bapak Bambang. Oh nggih, kalian Bapak. Bapak nggih. Pak Bambang. Pak Bambang kalian Bapak. Ibu, Ibu. Imam kalian Gombes, monggo. Sopo? Bonjane Pak Sukar. Pak Sukar. Nggih, Pak Sukar. Pak Bambang tuku Bambang. Gedang-gedange. Tuku gedang-gedang, tukugel, tukugel. Pak Bambang. Monggo Pak Sukar. Badi tang glantong ceblok. Ceblok. Tekmu kuwi. Pak Bambang gedhi Bapak ndek lho. Pak Bambang sing ndi Mas? Iki iki. Bambang sing iki wis iki. Lho, ndek meh padha ya Mas. Lah entar bapake Pak Mas Bambang kok. Oh, Bapak Bambang munggah panggung. Oh, bapakipun Mas Bambang. Monggo mriki. Ah, niki foto dulu aja. Nggih. Nggih. Siap. Pak Bambang. Iki lho. Eh, Pak Bambang ngene iki. Pak Bambang. Iki ngono bapake Pak Bambang. Nggih, Bang. Matur nuwun. Lid, iki DKI. Kowe nek pamundutan. Ora aku amplop kosong kon becek ngonoan. Gaman mriki, mriki Pak, jangan mriki Pak. Foto. Pok kuwi tang foto-rien, foto-rien. Monggo. Nggih. Eh, tang batang ngene. Rumahku kowe iki angel men. Iki siapane Pak Bambang? Iki iki. Oh, adik-adik. Adike Pak Bambang lah sing kae. Pak, jenengan sin asmane sinten? Pak Sukar. Pak Sukar. Umpame Pak Sukar adi mriku pripun? Nggih, Pak Sukar. Pun kepal kene kula padha ndeke. Iya iya iya. Pak Sukar mriki. Pun berkawan Pak Sukar, imbang mangke. Siap. Foto. Siap. Matur niki. Ah, nggih. Action Pak, berotot ganteng Pak ya. Nggih, Pak. Bambang ini lapi anu Bambang. Pun siap. Oke. Oke. Wah, iki nggo foto loro ta tuku. Pantes iki koncone dolan iki ya. Nggih, Pak. Dolan Pak Sukar. Oh, nggih. Iki opo to kowe iki mbok meneng sekene.